Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mana karo Teke Mania, geng. Kita tes tempat yang baru, geng. Nih, wae ora coba. Jenenge wong hobi mancing ki nek iwak rane iwak iki pokoke dicemplungi sik. Pokoke dicoba dhisik. Nek nek mangan ya alhamdulillah. Ya mangan ya brek. Selama kita berusaha mesti ada dalan. Pokoknya emplang-plong nih ae. Oh, kentu-kentu ae lo ya toh. Pokoknya selama berusaha pasti ada jalan. Kita berapa kentu-kentu. Iwak apa mbok. Waduh, geng. Nyut. Ya wis masa trek teko cepet men wae. Lho. Yo ndut. Oh, tuh. Kenduk. Kenduk nyembuh ning wae ora. Dan menang malah ih. Ya ayo gendirit ya. Dulu ya. Sentek kakang. Wih. Keren, geng. Mantap kakak. Ternyata ini kendik ya. Ceplok, geng. Gede, geng. Ceplok. Coba lagi. Si tayo lumayan jadi kamu gede. Satu ekor ikan kepar. Modelnya kaya anu, geng. Modelnya kaya iwak apa jenenge? Iwak nila. Tapi dhek rada tipis sithik. Ini kan kepar, geng. Kepar ki untung-untungan, kadang mangane anyel ram. Ya. Blenduk ya. Sik urung dilegeng. Sik ben dikembel ayu, geng. Wis gemlaku lagi kena model iwak iki. Dadi gemlaku sik, gemlaku ngono kena. Sik dikenduk iki. Cara jawane urung dilek. Wis mlaku gentirit wis. Mesti nyantol dia. Ana sik dikenduk ngene urung. Sik dikenduk ini urung, geng. Ben sik. Eleh. Dijenduli ngene didili ya. Umpane iki. Didili tok ae. Kek piye to mbokmu? Akan kembali.
Pembelayu nih sini malah menang. Oh truk yo entek biasanya umpane biasanya menang biasanya karek ngeruwil tak idik ngono pancing. Kan malah resik. Kita tes pakai cacing ganas, geng. Cacing ganas sih cacing luar. Nah, malah wedi wae. Cacing mereka giana sih kan, Bu. Jangan wi. Oh, lah luar. Oh, cacing apa jenenge? Curut cacing apa? Biasanya sih gua cacing ini. Kelemangan ya. Bukan cacing gua kelemangan. Dipangan ora wedi ane lho kentu-kentu. Mbok iwak apa tapi. Biasanya dicuwedili ngono kae. Dicenili ngono tok. Nek iwak gede langsung lep. Cilik ya dicenili tok ngono. Intik kae. Dikira kelemangan lep aja. Sik dicendul-cendul tok. Intik aja. Cendul tok ya cilik. Lah iwak gede selek lep menengan. Menang nang. Oke geng, ya ora kelemangan ya kan. Tinggal mulai sesuk lanjut nih. Yo, dina iki wis ora enek nasibe sial pokoke. Sial pokoknya geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutkan besok. Salam satu. Oke.